sirai neng sikil, meripate neng sikil, awake neng sikil. Alah, alah. Ayo apa? Kucing munggah. Ayo. Hah, salah. Ban. Salah. Kewan mok ban. Kucing mangan ceker. Alah. Ayo apa? Ban apa? Kewan sing sikile neng sikil, awake neng sikil, sirai neng sikil. Manuk kepidet. Kepidet napa, Mas? Ya kepidet sikilmu kuwi. Umpamane manuk dipidet. Wih, yo nek kabeh ning sikil, Dik. Lah kok jaman kok gak sabrutune pisan yen apa nomone? Kuwi iki brutu barang sikil. Manuk kepidet. Kepidet. Berarti manuk lah kepidet, apa iki sikile kabeh nang ning sikil? Manuk apa sing nemplak nang tembok? Manuk kok nemplak nang tembok kok enek. Ah, iya. Manuk kepidet salah. Anu, kucing salah. Kucing mangan ceker salah. Ban salah. Anu adaptor salah. Mawur. Mawur. Manuk apa sing nemplak nang tembok? Manuk apa? Manuke cecek. Manuke cecak. Ku nemplak nang tembok ya. Ku iya ya ora mungkin nemplak nang dengkulmu gak enak ya, Dik ya. Ku ya nemplak terus Dik kuwi manuke. Saiki nuwun sewu. Apa? Nak kewan pitik sobo kebon apa? Manas. Pinter termasuk anu. Lacahke ne yo Dik, Dik lu. Pitik sobo pawon pitik apa? Golek. Golek. Golek sego. Wah, pinter bocah iki. Kok menak-menak te bejak iki lho mari ngene lho angel. Pitik sobo kantor desa pitik apa? Ayo. Pitik golek surat-surat. Ngawur biayane. Ya, ora enak kowe rumangsa aku berarti gak roh awakmu. Pitik sobo kantor desa iki pitik apa? Pitik nanas. Ora iso. Ban serep, ban serep dijengkulmu kuwi kok rumangsa aku. Pitik kepidek. Ora. Kowe rumangsa aku. Ayo ngomong ngomong ngono, ayo kucing ngomong tak tawapok lambemu. Pitik mangan ceker. Nyapa pitik mangan ceker? Apa doyan? Ngawur kowe iki. Ayo, pitik. Nyapa kok sebo turut kantor desa? Lho, pitik apa sing sebo? Sebo kantor. Iki pitik edan utawa pitik stres utawa pitik picek? Lah kok iso? Sobone wayahe kan gak ning kono, timbangane mangan cekermu lho. Wong iki bedhekan nuwun sewu karo Bu Limbo. Iki kudune awake dhewe nyelot pinter. Oke, ono pinter sembarangane, Dik. Iki apa meneh syukuran nggih dalu niki? Syukuran. Syukuran apa? Syukuran. Pak kepala desa nggih. Ah. Pak kepala desa wis menciptakan suasana kondusif, suasana aman terkendali. Pemilihan kepala desa sukses, aman, lancar dan damai. Damai. Sing menang ora umuk, sing kalah ora ngamuk. Ora apa dadak ngono. Nyapa dadak ngono. Mbah lurah Kunjang Bu ora nek musuhe musuh karo bulurah. Mosok bulurah apa yang aku nesu mosok ndi. Ya bulurah ya nesu nek lagi paringi kok. Ngawur. Tapi nuwun sewu, kondusif iki nang bengi iki. Bengi iki. Dadi lurah iki penting, Dik. Penting. Wong syukuran iki penting, dadi lurah iki penting apa meneh bersyukur. Lurah iki apa, Dik? Lurah iki tegese telu sing diarah. Contone kemajuane para warga, majune pembangunan desa, telu kerukunane para warga masyarakat, lurah telu sing diarah. Lurah iki lak kowe telu sing diarah, aku lak lurah iki ngelune sirah tamu. Hah? Ngeluneng sirah. Kok iso ngeluneng sirah? Ya saiki lak ngene iki wis mari dadi rampung to. Yeah. Sesuk ana bulan-bulan ke depan nenek tanggane umpamane wargane duwe gawe becek umpamane. Becek. Sithik-sithikan sedina 5. Heh. Lurah becek 50 ora pantes. Paling tidak ya 105 sedina 500. Lak sesasi pirangane juta iki becek. Ngeluh dek dadi lurah iki mangsamu. Aja lakmu seneng ngono kuwi. Lurah iki ngeluneng. Dadi sedina ping 5 paling tidak 100. 100 ya 500. Terus kuwi teko nang ngono. Yo ora sambecekno aja nyang piye karo wargane ra nyang. Iya to. Lah silamu dibuntel keras iki nggo maret pope lak roh ngawur rumangsaku. Mu yo ora iso. Yo kudu nyang wong kuwi wargane dhewe. Heh, hey, sapi iki sikile pira? Lho kok atuh heran tegi aku ngomongne surah teko sapi piye ta? Maksud iki lurah iki usaha dodol sapi. Oh iya iya. Sapi oh, sikile sikile papat. Ayo. Sapi iki sikile 6 dang. Papat ke sapi iki menapat, Pak. Wong saged ngene roh 6. Kok saged? Ah, wong sapine wedok ditumpangi sapi lanang sing loro numpah broyoke ngono. Niku jenenge sapi, gawe adik. Niku sapine diuyek napa mboten? Genah. Kok rumah saku. Tapi ya bener lho, Dek. Apa bener? Sapi ya sikile 6 lah ngono kuwi. Tenan ora tau roh sapi kowe. Wong sapi ki wong paling angel kok tak mbok. Kok iso angel sapi lho. Lah wong lak umpane wong sak donya ki enek ning donya wong paling ikhlas tandane sapi ra enek. Ya ora no. Lho iya no. Paling ikhlas sok sapi ku lho. Ikhlase nggon ndi? Yes, saiki lak awakmu lak wong ikhlas wong apa ning donya sing ikhlas apa? Paling ikhlas dhewe wedhus. Lah kok iso wedhus? Ah wedhus wayah kurban dibeleh.
sing entuk pahalane sapa? Ya sing ngorbanke. Pedose tau njaluk aku bagi pahalane, ra tau ta? Oh, ikhlas. Luweh ikhlas sapi we tak mau. Oh, iso sapi. Ikhlas. Sapi wedo utawa sasi, sapi susu perah. Kuwi ikhlas banget ta, Mbak. Ikhlase saiki benisuk ya. Heh. Isuk mesti dipleres, dipleres. Plotot susune. Sore plotot. Plotot. Bengi plotot. Sok-sok diplotot. Tau teman sapi wedok terus muni, mosok ta aku digantung terus diplotot ra dirabi-rabi. Tau muni ngono sapi. Ora tau wong ikhlas iki sapi wedok. Mosok dulu dingenekne ora. Ya wis sesuk sapiku ra binem to. Kakrek tenan bocah iki. Tak tewapuk lambemu. Wong kok bojekan mesti ora selalu mendas. Nggih. Dipujekke nggone kepareng nganakake syukuran Mbah Lurah Kunjang Mbah Yudiono. Mbah Yudiono. Nah, muga-muga entuk piwales berkah saka Gusti Kang Karya Jagat. Amin. Semomong marang wargane. Amin. Bisa pinaringan kesehatan lahir batin. Amin. Nuwuhake katentreman uga kemakmuran ing desa Kunjang kene. Amin. Nggih. Panjenengane Pak Lurah Pak Yudiono piantun ingkang hebat. Dasare dalu punika ngawontenaken tasyakuran gedheke rasa syukur ning panguwasaning Gusti awit nampa amanah sing gedhe. Dadi panguwasa kuwi ibarate bisa dadi payunge para warga bisa dadi songsonging para kawula. Yeah. Mulane tasyakuran ki niat apa ki yang pertama wong tasyakuran ku sing penting niate. Gue omong-omong kleru kabehnya apa ta? Kok iso kleru omongan bener omongan pas wong tasyakuran niku sing penting niate, niat yang tulus, niat yang ikhlas untuk pengabdian kepada masyarakat nyedekke rasa syukur. Ngawur. Syukuran iki penting niat. Syukuran iki sing penting ya duwite kok iso niat iki lho. Lha kok nek niat terus ora nek dhuwit sing nggih nanggap wayang iki dengkulmu opo kaya rumangsaku. Sing penting iki dhuwit cara awakmu ape nek niat ning ndi lak niat tok gak nek duwite ya ora kelaksanan. Lah tapi niat harus dibalengi dengan kerja. Mulane wong gantungkan cita-citamu setinggi langit. Lah klarune iki omonganmu. Kok iso kleru? Lah kok iso gantung cita-citane setinggi langit ning langit apa enek cantelan? Omonganmu iso mengandung formalin to susu iki. Angel menjak omong-omongan masalah kiasan kata kok karo. Nggih. Sesuk lek tanggapan awake dhewe golek rombongan dhewe. Golek rombongan dhewe lu ngejak somat. Somat cilik iki. Ora tak selentik bongkok. Awake dijak omong-omongan angel kok. Lah maksud awake iki sinambi kerja tontonan ora mung tuntunan artinya sambil menyelam minum air. Kelempoken do. Bocah kok ngerti. Kelempoken kowe kok. Angel angel wis do angel jak omong-omongan ra nutut ra nutut. Masalahe wong aduh. Ora nutut malah dijak omong marah nutut. Tikone. Mas Percil, okay. Sampeyan ngerti pitik? Semerap. Niku pitik iki lek nelake jenenge apa telake? Lencung. Lencung. Okay. Ngerti sapi? Semerap, Pak. Sapi niku lek ngetokke kotoran jenenge napa? Tletong. Tletong. Nggih. Okay. Ngerti wedhus? Semerap. Lek ngetokne kotoran jenenge napa? Niku srintil. Lah niki lho Mas Percil. Dadi okay. SDM-e pancen Mas Percil iki mung lek bergoro telek-telekan iki pancen paham. Nggih, ning utek jenenge telek tok niku lho dadi gak iso anu. Anu, dulu ibu. Dalam. Ngeten, sedek. Apa? Aku esok di lok ni utaku telek toh ini. Lah ya, di pedak ya, papa di jamoman gak nyambung. Ngak. Nun saya ibu ibu. Pulau badai taklek jenis. Ya, jenis nanti makan sego goreng. Oh, ibu pekareman mas berarti. Sego goreng kali soto ni gue. Oh, ni gue kalau senang sego goreng. Oh, sebab nanti makan soto kalian makan sego goreng. Sego goreng. Terus bakso ni gue remen jenengan. Oh, yo seneng. Bakso kali rujak ni gue enak putih. Enak bakso. Sebab tahu mangan bakso. Tahu mangan rujak. Jenengan nate mak mie goreng. Wah, jelas. Mie goreng kalih telek niku enak. Gak enak mie goreng. Lah, aku tak pikir malah dipangan lho, Dik, telek ngono karo dalek. Aku tak pikir kono malah mangan lho, Sese. Iki piye, Pak? Ngoten niku digodhog napa digoreng, Pak? Ngoten niku jenengan campur bakso to ngoten niku. Sese to. Ngoten kan piye? Pripun? Telek mie goreng karo telek elak pundi? Enak mie goreng. Lah, berarti tau mangan telek berarti. Wis sambedane kok. Ya iya Mas. Wis sambedane wis dalang dadi lurah kok panganane. Aku tak sikon saiki Mas Percil. Nggih nggih nggih. Iki wong kowe mlaku. Nggih nggih. Ya, mlaku. Nggih. Ngetan monggo dalane buntet. Nggih. Ning kono terus enek letong. Awakmu piye? Kula bali. Bali arep njukuk ajang arep ngadahi letong. Lho lho. Oh iya. Heeh, bali. Kula meneng teng mriku. Ngarep entekke letong sing ning kono. Iya deh. Gak iso. Aku arah-arah deh. Mulanya nek gak iso yuk rasa melinte. Lur, nah, telat-telat. Lur saya lho Pak, bucangnya. Iya. Anu umpami lho niki. Iya. Teng
enten bi lepek terus enten kletonge. Pemi dindum kalih kula paling jenengan purun sampean. Kon mangan percil ae. Sampean mboten purun. Kon mangan percil ae. Gelem til. Ning letamne ning lepek enek kletonge. Dindum loro no gelem. Ya gak no. Oh, arep mbok pangan kabeh aku ora mbok kei. Jangkrik. Arep mbok pangan kabeh. Aku ora mbok kei. Wedi diparum mo arep ditekno dhewe. Kowe iki ngewangi aku ora to kowe iki? Aku tak wangi kono. Anu, beli bo.